Ya. Blinding. Ongko gak penak no ta? Eh, aku sik. Kok koyo kirek cepet sene. Lah iya, wis karo mlaku. Dewe kunci nek sapa, Mbok. Kontake tukang kibat. Duh, wong ayu. Duh, apa duh? Duh. Lah kok duh? Ya duh. Emang gue irunge mekrok. Ya jan masalah. Eh, lek lumrahe wong irunge rene ya iki kok jengat rene. Jengat tadi bolongane ombo. Taidoni lho iki. Kang Mas? Iya, dia. Kang mboten pinangge, sampun kapan sangat raosen manah kula Kang Mas. Oke. Apa enak toprauke ya apa enak? Iya, Pak, iya, Pak. Iya, ya. Iya, ya. Panjenengan wau sampun kawula cepakaken daharan wonten wingking mriku abdi ingkang ngurusi lho Kang Mas. Lho. Masa aku jijak meh. Iya iya. Tetep melok awakmu. Rombongan toprak ndo aku jijak iki ae. Tulung agung. Kurang pemain ah. Iki damar wulan dadine damar wulan. Awakmu abdi. Mbah Gondo apa sapa? Ora enak Pak, enak awakmu sing iso. Kang Mas monggo panjenengan gandrung kula Kang Mas bibar ngoten dahar wonten wingking sampun dipun cepakaken dateng abdi menika wonten krengsengan kebo sak telek Kang Mas sing enak krengsengan telek lencuk sampun kula cepakaken semur klethong iya monggo kalajengaken Kang Mas sabdo palon kuwi lho sabdo palon kuwi Dabu? Ya ngono. Wis dadi sapa ta? Damar wulan meh. Kamu menak jinggo iki damar wulan kok gak mesti. Lah iki toprak sing B kok. Sik. Dikat iki. Wis ora nang ketoprak-ketoprakan. Wis ora. Ora nanti iki, Bos. Wis. Lho ora omong. Minangkane pamundute tuan rumah. Oke, okay, oke. Okay. Iki ana susuran pamundut Mbak Lusi kudu jengleng caping gunung. Wo. Gendrike langsung. Pak wis lah. Ora sida tembang kangen caping wis ditutup ae. Ora sida toprakan. Jarene pendapatanipun kurang toprak batal. Artis sak kemenjing. Ora gelem bayar rote brosot ta wong-wong. Bantu karcis angel. Saban bengi sesol ada kelengkenan Pak. Oh, penak. Lusi juga dijenglengno Pak ndeng to ya. Jajal Pak ya. Mah. Lah mboten nimbang lho sing jengleng lah kula sing jengleng niku gumedhi lah iki namung sak pitak niku. Sing jengleng cah cilik. Kejaba nek sing jengleng aku. Oh, sampean potongane ganteng gede dhuwur. Kayak maling. Kowe ngomong apa ganteng ra apa modelmu gak ikhlas. Kowe ngomong ganteng gak apa gede dhuwure lho gak ikhlas aku. Modelnya semeter kotor kok ngaki gede dhuwur. Pamu galon nek. Galone galon sing bundel. Yen mamajang among karo jener kuning jener kuning jano ya tak iki lho wong sombong ngene iki tengere
Jerene ganteng. Dene omong sik, kejere ganteng gedhe dhuwur. Lah dikodhok karo bakong ngene-ngene, ngene-ngene. Lho opo? Ora ora ora. Kabeh karek dasare. Tak mampu dikolah. Enak aku, aku. Lah, alah kok krasa cah cilik ae. Lah ora krasa lek ping 5 susu ora senep. Gambang. Jan rasopan. Masa bokonge wong kok digenekke. Ora digenekne gak apa-apa terus guriti. Inting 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 inting. Ora. Ora, Pak. Ora bokokon, bokokon wae. Inting inting dek ngono. Pak mule ra wani ngene kok. Kambang. Mbak. Mbak. Mata. Aku yuk wedhuse kreminen. Gak aku. Ya pun. Pak, ini Pak, ini Pak. Wong wedok mau tumpah-tumpahan. Eh, delok wayang main. Wah. Kabur. Kaya dalange Pak Eko sing disoko, delok wayang main, delok wayang. Ucah. Piye kan iki? Kowe iki lho, sesopan santun mulu ra tok. Eh, ngene lho, maksudku ngene, Le. Wayangan itu tontonan juga tuntunan. Wayang tontonan juga tuntunan. Sawangmu wani numpak Mbak Lusi. Mbak Lusi kok tok ora mangsamu jalan ngene. Sebrane. Wesan. Lek aku nang ngono kuwi rumah sammu. Heh? Ya apa? Apa aku ndak milik rumah sammu? Ya. Mangsane. Eh sepurane Pak Dong. Numpak tempan. Eh jarene. Kowe urung enak apa-apa malah kesusu. Pengen ora Mbak Lusi bareng saja kok muapan cingkrik. Lah mboten ngertos niku lek made mangkring ngoten kok ya. Awakmu mundur-mundur kancane ora kuat. Nyapa aku mundur? Lah kok nek tundang tundang. Ning ngene-ngene. Lah iki tak dikendangi bakok kae ngopo? Ya ngene ngerti yo gentine sing ngene lho. Gak menyesuaikan kendangan to, Mbak. Iki menyesuaikan kendangan. Kuwi ngono. Ha. Aku gak sopan ning mburi. Ora sopan nang arep. Iya, Pak, popo. Eh. Ngono lho, ngopo ngene-ngene buat diganti lho, ngene lho. Oh, iya Mas. Tang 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 tang. Lho lho lho. Hei. Pak, Patok. Patok iki Patok. Kom, Patok. Se. Patok lho. Ayo ya, adus sik ya, adus sik ya. Aja mbok lulu dek. Ngono masamu mbok kira ra demeni aku. Ora ning ngono ngene iki ge tontonan ge tuntunan iki meneng ngono. Iya wis. Masane. Sepurane sepurane. Sepurane ngono. Gendang gendong. Jan yo kowe. Ngono kok. Ning kene aku. Apa? Apa mau? Kowe ngisi-ngisini masyarakat kowe iki jane. Apa wae? Apa wae? Dedek-dedek nang kene apa? Apa kowe? Gawa apa kowe? Gawa apa? Ngiliki iki. Wis sumpah ra nggo dhuwit, ra nggo apa-apa lho, Pak. Ngiliki iki. Sang apa kowe? Misal. Sumpah, Pak, ra ana. Lah iki apa?